tenan aku ora sengaja ora jarak tenan. Aku njaluk ngapura aku sing dosa. Ora kok njur aku nyepelekne jenengan pawawan. Nanti malam saya ikut Pak Cahyo. Aku meninggal to mo. Asline iya asline. Maaf ya Mbak ya. Wis aku kok hukum apa gelem. Lek perlu kok perkosa ora masalah. Tenan aku. Kowe maaf ya. Maaf. Aduh ngene iki jan aku iso kaya ngono to. Ayo. Bukesi marai ngono lho. Ora panas mlaku. 1 2 3 yo. Panas mlaku. Orang gawa payung. Jos. Luar biasa, tepuk tangan untuk Bapak Ibu sedaya. Wah. Sik kene kurang banter kene. Sik kene niki lagu jenengan lho iki. Ki yo donga Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Yo mriki bareng 1 2 3 panas. Sareng Bu, ayo. Nah. Ya. Janji rukun elok tenan. Sik ngene menawi wonten salah setunggal ibu-ibu kersa minggah mriki nembang niki ijen kula sangoni 200.000. Ayo. Apa? Ayo. Ibu-ibu. Ayo. Salah siji sik. Alah, ndang ngacung ketok melek butuhmu akeh lho, Bu. Ayo iki, ya iki. Kuwi Om. Bu saged mboten. Ngati-ati Bu, ampun kesusu. Ayo. Aja keburu nafsu, malah glundung, malah tombok engko. Sawas, Bu. Gocek Om. Waduh. Mriki, minggah mriki. Minggah, nggih. Nggih. Ciao si Mik sik. Nggih. Assalamualaikum Bu. Miki pun dipun caketaken. Mik niku nggih caketaken tutuk nggih. Ampun ado-ado. Jenengan pun sepo ketoke karo Mik kok wis gila modele. Asmanipun sinten Bu? Bu Kamijah. Bu Kamijah. Nggih. Kamijah. Nggih. Daleme pundi? Kula Tiron Nglames. Nggih. Tasih kagungan garwa? Tasih. Nggih. Putra pinten? Kalih. Kok Tiron Nglames iki tebih to keng mriki? Nggih. Kok nganti keroyo-royo dugi mriki niku sebabe napa? Kula nggih. Heh? Kosik to Pak, kosik. Tak takoni iki bujah iki kok pripun? Kula nggih remen seni ngoten iki. Remen seni. Wonten Pak Cahyo kula nggih rawuh. Rawuh, nggih. Ngrawuhi nggih. Wah, nggih. Sing disenengi saking Pak Cahyo napanipun, Bu? Napa, Bu? Ganteng. Ganteng nggih Kuwi lho buke surungokno aku lumayan yo an. Kulo ning omah kok getaki ae. Ya. Bu, ngapunten Bu. Jenengan niku lho Bu kok tetek men ngomong bojoku ganteng. Mong nek bojone ning kene lho Bu. Wong fakta nggih Bu nggih. Nggih, mboten napa. Putrane pinten wau Bu? Kalih. Sing bajeng? Bajeng pun mama. Pun mama tegese pun mboten nyuwun raga jenengan. Mboten. Sing nomor 2? Tesih bujangan. Bujangan. Kakung napa putri? Jaler. Iki biasane wis nyambut gawe dhewe to niku? Sampun. Sampun. Jenengan diopeni kalih garwane jenengan. Berarti rene ra butuh dhuwit berarti. Bojone ning griya. Nggih. Nggo, ayo saniki nembang riyin mangke, ya. Nggih. Panas mlaku orang gawe payung sandale diseret delamaane mlendung
Merdeka. Wah, apal tenan lho. Ora mandeg blas lho, apal jenengan Bu. Nggih, kula dongaaken jenengan panjang yuswa. Amin. Jenengan donga kali dhuwit milih ndi? Mriki lek ngoten saliman kali Pak Dalang riyen lek ngoten. Nggih. Salaman mriki nggih. Yuswa pinten? Yuswa pinten? Pun lahiran swidak gangsa. Tidak gangsa. Niki mangculke to kok banget dicekel terus. Niki tondo tresna nggih. Tondo tresna kagem panjenengan. Nggih. Benjing mirsani melih teng Sakti TV nggih. Nggih, matur nuwun. Mbah nuwun nggih. Luar biasa lho ngono kuwi. Ha iya. Engko lek gara-gara enek sing wani nembang neh ganti mbah-mbah kakung, engko tak caosi neh. Ning gara-gara engko. Ha nggih. Wah, nggih, matur nuwun, Bu. Wah, munggah panggung kok. Ayo. Sandale ya nekermen kok ayo. Ayo. Piye ngono ki, piye? Ya ngono. Nggih, saya sanget nggih, Pak. Ternyata warga Madiun niku sami budaya. Nggih. Nggih. Buktine? Buktine lho sedaya jenengan jak nembang panas-panas mlaku sami ngertos, sami saged. Heeh. Sakniki kula lho saged panas-panas mlaku kok mboten jenengan sawer 200. Kowe iki sesuk-esuk apa kurang entukmu ya wis semono lho. Lho tapi kan kula nggih saged panas-panas mlaku. Lek ngono sing keri dhewe Madiun Jakarta iso mak ganti alamat liya apa ora? Madiun genti ngendi ngono iso ora? Lek iso gampang tak tambahi esuk-esuk. Ayo. Lagi mah genah Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Lek kowe apa, Njal? Jogja. Oh. Madiun Jakarta. Ya liyane Jakarta. Liyane Jakarta. Heeh. Kalau dibocori lho Madiun Ponorogo lho, ayo. Wah. Madiun Ponorogo janji rukun tetep santosa, gampang ngono kok ya. Yen ora nyontoh karo Pak Hari Wuryanto iki lho. Madiun Ciamis janji rukun tetep harmonis. Lho, tepuk tangan to Pak Hari Wur. Ha ngono kuwi. Kowe Madiun ngendi? Ayo, aja mong gudhe lho kowe. Mboten. Yo ndi? Ayo. Madiun. Guyangan. Ngendi? Madiun. Ngendi? Kedap. Madiun. Madiun Semarang janji rukun. Janji rukun semua senang loh. Oh iya. Loh, betul. Heeh, ning kowe mundak-mandek kok marahi ora. Madiun Semarang janji rukun semua jadi senang. Kurang apik kuwi. Napa? Madiun Semarang pengen rukun nanggap wayang. Lho, ngono kuwi. Ha iya. Saiki ngene sampean bawa pangkur caping gunung ya to. Engko nggen langgame jenengan karo Pak Hariwur tak aturane mrene ning sampean bawa sik. Nggih. Mergo Pak Hariwur mesti anggere paring dawuh lumantar YouTube mesti ngersake ya kuwi caping gunung elingo dek zaman berjuang. Nggih. Pak Hariwur siap-siap nggih, Pak. Siap-siap ngopo? Mboten siap-siap mengki kan badhe anu to, badhe minggah ngoten lho. Oh iya. Mesti nembang. Teratap ya aku. Yo ben gayeng dijenglengke Umi Hafifah ya. Ya, Dek. Saben bengi nyawa wah, mak teratap aku. Iki bocah to iki, Pak. Wah, asem iki kaget aku le, tak kira penampakan nih. Wah, bocah iki ketok mripate tok ge ireng e cahe. Kaget aku ya. Ya le, ya wis, ndelok wayang ya le. Nggih. Wah, mak jelek e. Tak kira arep nyolong lato-latoku e. Salah. Ayo. Ya nduk ayo. yen memajang
Bob, sing dosa aku sing klera aku tak njaluk ngapura sik aku. Pokoknya maaf 1000 maaf ya Mbak. Aku tenan aku ora sengaja ora jarak tenan. Aku njaluk ngapura aku sing dosa. Ora kok njur aku nyepelekne jenengan pawawan. Nanti malam saya ikut Pak Cahyo. Aku meninggal to mo. Asline iya asline. Maaf ya Mbak ya. Wis aku kok hukum apa gelem. Lek perlu kok perkosa ora masalah. Tenan aku. Pokoke maaf ya. Maaf. Aduh ngene iki jan aku iso kaya ngono to. Ayo. Bukesi marahi ngono lho. Ora kudune lek bintang tamu sing ngurusi sampean. Aku malah kleru-kleru ngene lho. Nyuwun sewu Pak Dalang. Ngopo? Biasane kan sing ngurusi lek bintang tamu ki ya aku. Ning kok khusus Elisa kok sampean dhewe enek apa sih sebenarnya? Lah iya aku akhirnya terus lali ngene lho. Lah ya kuwi marahi. Ayo wis ben pinarak sik mesake kuwi. Menggah-menggah sikan ayo jan ben ditutukne sik caping gununge sik. Ayo ben nata rasa dhisik karo nata pikir Mbak Elisa. Wis bar iki aku dipidono apa ae gelem. Ayo Ya Om. Jane mau bengi lak awake dhewe ning Darmareja. Ya, karo Kang Rajamala wis dilekne. Mosok hari koperasi ora nek bintang tamune. Aku ya njawab ora enek. Medyane senengane klasik aku wis ngono. Bae aku sing luput. Ha iya. Wis muga-muga ora prengat-prengut. Ngajan weh. Tulisan ning jaba mari ya Elsa dudu Elisa iki lho. Ha iya. Elsa iki lak ya mobil to. Ha iya. Sing biasane ditumpaki to. Ha iya. Ngono kuwi. Pokoke maaf, beribu maaf. Ayo. Ya Nduk Umi, yo. Panas. Oh, saka Mbak Lia, parian sih Mbak Lia. Monggo tentang Hari Koperasi boleh, tentang KUD Tani Jaya boleh, ngrenggo Piyai Sawan juga boleh. Bebas. Ya, Mbak. Beli pepaya. Beli pepaya. Pepaya dicampur es. Rasane piye kuwi kok? Seger ta. Oh, seger iya, cocok karo awane. Terus KUD Tani Jaya. Semoga tambah sukses. Kela. Allahumma amin. Lanjut. Ayo, iki mau sing arep mbanjeli Mbak Elisa ya iki. Mangkele Mbak Elisa mboten dugi wakile kula. Ayo. Kan Elisa dan kawan-kawan. Lah, iya. Saya kan kawannya. Iya. DKKI dudu dan kawan-kawan ya Dik ngawut ae. Lah iya. Ngono. Ayo mosok Elisa dan ketek-ketek ora. Ayo Mbak Tuti, ayo. Jengking. Lah dalah. Mengkirian toh Pak Yoyo. Piye Mbak Tuti? Dengarkan dulu, jangan berpikiran yang negatif. Ayo. Jengking Terus karo mekangkang. horor iki ora. Enggak Pak Yoyo, dengarkan dulu, saya tuh selalu punya inisiatif untuk menuju positif. Waduh. Teater, arep banjeli Elisa Rasida lho. Ayo. Terus piye terus e? Jengking karo mekangkang, timbang padha mbeling, monggo sedaya mirsani wayang. Ya. Allahumma amin. Matur nuwun untuk Yuyu Kangkang. Ayo. Ayo istriku, ayo.
Bar iki pokoke bintang tamu rusana dhewe, Bu. Aku arep melu-melu. Tak lali neh. Ayo. Kapokmu kapan? Ayo. Ayo, Bu. Iya. Ana jamur neng pinggir sumur nderek Pak Hariwur Kabupaten Madiun semakin makmur. Allahumma amin. Sik melih ibu-ibu nggih Bu nggih. Allahumma amin. Jindene men meneng jenengan. 1 2 3. Lho, kaya ngono kuwi, ngono lho. Ayo apik. Jane apa Mbak Elisa ra teko diwakili ibu-ibu wis dadi ya. Dadi guyon ora. Sip Bu, sip. Ayo. Terus Mbak Winong Nawangse, yo. Ya yo. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Diwayuh Pak Cahyo. Hei. Yoga. Kita pada setuju kabeh ya. Rumangsamu aja aneh-aneh to, Nong. Bener. Ucapan adalah doa. Mulai nganti kelakon tenang rumah sama aku ora seneng apa piye. Malah ora nggih. Ning iki lho jawaban iki lho. Ayo jawaban iki lho mesti apik kok. Lho. Koperasi Tani UK apa? UKDW ayo baleni sik wong arep ora ayo. Malah koperasi UK ora ayo. Ngene lembut kuwi ora ayo. Ayo. Mbak Elisa ndang. Mbak Elisa diwayuh Pak Cahyo. Koperasi Tania Jaya. Iki malah Pak Karno Tania Jaya iki maksudmu ora? Oh Tani Jaya ya. Jaya. Oh ya. Oh KUD ya diulangi. Berat iki saiki. Jane ya ayu, suarane apik ning pekok. Maaf. Tak baleni meneh Mbak Elisa. Aku sing ra penak iki lho, bulan baleni lho. Terus Diwayuh Pak Cahyo. KUD Tani Jaya. Mugi tambah bagya mulya. ayo Bu. Allah. Ayo. Lintang. Ayo. Iki mesti bocah iki agamis kok cah iki ya. Ayo. Kula mboten neko-neko, Pak. Wah, ya kudu ngono. Ayo, nganti neko-neko Mas Larso ndak nesu. Mas Larso. Ora. Ayo. Rekae bocah WA nembung ya, Pak mesak. Heeh. Ya, Tang. Dolanan Tamiya karo Mas Larso. Lah. Heeh. KUD Tani Jaya. Mugi sukses saklaminya. Nggih. Yo, Allahumma Amin. oh, nggih. Larso meni malincang. Ayo. Awakmu. Ayo. Iki lho, rungokne. Disemayani. Semayani ya. Kok mundur. Waduh, sakne ayo. Iya. Mugi sedaya para petani tandurane subur makmur. Ya. Allahumma Amin. apik. Yo, terus Om. Ayo. Panas udan aling-aling caping gunung. Satin?
swara suling kadang swara intan padi kulon atas sedang lakon Nuwun sewu ingkang winantu ing pakurmatan pepundhen kula Bapa Hariwur. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Sawahan Madiun mriki mboten ketang namung sagebiaran monggo tindak dhateng pepanggungan paring dawuh lan ugi nyekar sesarengan caping gunung wonten ing pepanggungan mriki. Ya. Monggo Bapak, para masyarakat nyuwun tepuk tangan untuk Pak Hariwur. Nggih. Monggo Pak Hariwur, monggo mriki kula entosi penontone wis ngenteni Pak Hariwur katuran mriki Pak Hariwur matur nuwun. Lho piyayi adem kaya ngene iki. Ayo nggih. Nggih. Sungkem kula, Pak. Nggih, sami-sami. Nggih. Monggo. Niki langsung mawon soalnya pun apal. Pun apal sedaya nggih. Sing penting guyub rukun ngaten nggih. Nggih, amin. Nggih. Selamat ulang tahun Hari Koperasi yang ke-77, mudah-mudahan Koperasi maju, Indonesia emas. Amin ya rabbal alamin. Benjang ulang tahun Arta Kencana menika Oktober, lokasinipun wonten pundi rencana, Pak? Kosek to ana wong golek butuh kok ya diguyu lho. Dateng wilayah Kecamatan Wonoasri, Bang. Wonoasri nggih. Dadi wonten kantor pusat mriku wilayah mriku. Nggih, insyaallah. Nggih. Oktober nggih, Pak nggih. Nggih. Aman. Tetap sehat selalu, amanah dan barokah Pak Hariwur. Nggih. Nggih. Caping gunung. Nana. Ya. Dek zaman berjuang njur kalingan anak lanang biyen tak openi saiki ana jarene wis menang katurutan sing digadhang yen nate janji saiki ana jarene wis menang jago yen mendung tak turuti caping gunung. Pak Hariwur sing dipenggalih ki akeh. Kersa ngapalke caping gunung wis pira-pira. Ayo nggih. Mboten napa-napa, Pak, nggih. Lek sing salah jenengan ra masalah, nek sinden sing salah ya potong tenan. Nggih. Guyon, Pak, guyon nggih, nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa hati reja.
Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Pak Hariwur. Luar biasa suwun, menyatu mugi-mugi. dengan budaya. Nggih. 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 Lah, napa kok repot-repot, Pak? Lah, ya. Matur suwun, Pak. Matur Sembah suwun. nuwun Pak Nah, Hariwur. tambah Wes lagi. lemah teles. Matur Nggih. suwun. Mugi-mugi tambah barokah dan Cair-cair. nggih, Matur sembah suwun. nuwun, sembah nuwun. Ayo, sing penting tetep sehat lan ugi tansah pinaringan sabar lan kawicaksanan. Tenan. Wis arep golek sing kaya apa to, Nduk? Nduk wis tentrem rahayu kaya ngene kok. Ayo, Yo, pun mari kesel, Mbak. Aman? Aman, oke. Oke, para pirsawan yang budiman. Selanjutkan kita tampilnya. Ayo. Mbak Elisa Urcarus Alaso. Wah, coba kaya apa? Yo, dikurmati bareng-bareng tukung-tukung dados. Yo. Alhamdulillah. Selamat malam Sugeng Dalu, Macange Yulimbo, ingkang kula tresnani. Aduh. Jan mati kutu aku wisan ayo. Ndi kutune mbok tak jupuke kene. Aja. Nggih kukur-kukuran kok malah ora nggih. Bidalke ngayogja jam pinten king dalem? Wow, sekitar jam 7 karena ada infonya sekitar jam 6 tadi. Nggih. Pak Yoyo kan masih belum jelas tadi. Iya. Jadi jam 6 Mbak ternyata panjenengan betul bintang tamunya. Waduh, aku wis arep ning mall. Yen neng mall sampean malah kelangan duwe, lek rene malah entuk duwe, Mbak. Lho, ngono kuwi. Loh, kula niku kan sesuai dengan asas koperasi, asas kekeluargaan. Betul. Ya, jadi sing penting ki ya aku seneng karena ya di sini bukan kok saling menyalahkan satu sama lain, tapi iki dinggo ngrumaketake antarane nggih panjenengan kula Bu Kesi ini adalah kesempatan untuk kita bisa kolaborasi bersama. Jadi Alhamdulillah. kesempatan kudu tetep mangkat Mangkat, ngaten. iya. Mongko kula bingung tenan lho jam 12 Pak Cahyo. Piye, Mangke dalu kula niku napa tumut panjenengan napa mboten nggih kula WA ngaten. Heeh. Oh kula mboten ngejopin jenengan Mbak. Waduh langsung sakit hati langsung seragamku tak guak kabeh rasida wis koperku tak guak aku lunga aku. Heeh. Sekarang nggih ngaten niku Bu, Pak Cahyo niku nek pun wonten sing enggal melih ngaten nggih sik nomor kalih niku dipun lupakan ngaten lho. Biasane ngaten nek nomor 1 ya kudu kelingan mergane sing pisanan ketemu ya kuwi. Terus nek nomor loro ya pas lagi arep ngentukke wae piye carane ngono to nek sik nomor loro. Tapi nek wis entuk sing nomor 3 niku sik nomor loro sik paling mesakake. Lah niku lho sing masalah. Mboten Mbak. Jenengan niku tetep yang baru dan yang terbaru. Ngoten niku. Masa sih? Nggih. Lah jare Silpi. Ora tetep sampean karo Bu Kesi. Wis komplit cara gamelan iki Bu Kesi iki slendro peloke sampean ngono lho. Wis komplit ngono kuwi. Ora arep ngarah liya-liyane. Ya. Sik Mbak, mau to? Akhire bar kuwi lak jenengan ra sida mangkat. Apan mau? Kula kan juga nanjihkan ke Bu Kesi. Bu Kesi, apa saya dijawab sama Pak Cahyo karena saya mencatat itu Januari, tulisannya Pak Cahyo wonten Madiun. Januari yang lalu. Yang lalu. Dadi wis job suwi banget. Dadi ana job mlebu 5. Kuwi tak tolak kabeh. Kula nderek Pak Cahyo. Kono njaluk job. Kula nderek Pak Cahyo ngapunten nggih. Kono njaluk job ngapunten kula nderek Pak Cahyo. Tekan kene Pak Cahyo. Kula nderek jenengan. Ndak modar aku langsung glundong aku. Wah ya ampun rasane kok ditampar aku. Lah ya mulane aku lek wis njaluk ngapura wis minta maaf to, Mbak.
Delalah aku mau iki maca WA-ne sampean. Nalika WA aku tak lebokne WA-mu mau. Kuwi iki anu, aku iki pas tangi turu. Dadi antara sadar dan tidak iki kenapa ini Elisa iki kok ngomongnya Januari, tak kira Januari tahun ngarep, aku tadi bingung. Kula niku kan kenilii sik riyen chatnya, Pak tolong dicek chat kita waktu Januari. Oh, chat saya sama kamu yang dulu-dulu udah saya hapus. Saya aku tabak ngono. Mbak sumpah. Hatiku geloro-loro sih. Mbak yakin ya, asline aku ora menghapus chatku karo chatmu. Tenane. Sing menghapus Bukesi lho, Mas. Nggih. Yo. Mboten iki namung Google cekan kemawon. Terus mau tak telepon mau bar magrib. Terus piye jenengan tak telepon mau? Ya itu, tadi saya habis ya udah nggak apa-apa. Saya besok karena ke Ponorogo jadi nggak apa-apa aku pijet langsung pijet bar pijet aku arep ning mall ngono to, arep healing ngono. Terus kok entuk telepon, waduh lagi koperku barang isih ketinggalan. Ya wes aku langsung ambil dan segala macam aku dandan ning dalan ngono ya. Karo jalan. Nggih, terima kasih lho Mbak. Artinya saya masih diselamatkan oleh Allah. Upamane ya, jenengan tak jawab enggak bisa saya sudah ikut dalang ini. Otomatis lah bengi iki renek bintang tamune. Itu adalah kesalahan besar di bidang manajemen saya. Karena Tuhan masih cinta terhadap saya, maka malam ini kita masih dipertemukan di sawahan. Kula nggih mboten namung Tuhan sik tresno kalian panjenengan kula nggih tresno. Ya harus ngono. Nggih Kang Baku niki saged sowan mriki wonten sawahan matur sembah nuwun lan luar biasa ini ulang tahun koperasi ingkang kaping 7. 77 kok 7 piye ora. 7. Nggih. Saiki belajar basa Jawa sing apik Mbak, ayo njajal sampean ngucapke selamat sukses kagem Tani Jaya. Ayo njajal. Kagulon ngaturaken selamat sukses katur KUD Tani Jaya Jaya Jaya. Iki ayo-ayo koclok iki. Aku ketularan Dewi Persik. Ayo. Persik. Moga-moga nggih menika di sela-sela ada banyaknya media digital ya untuk kita punya e-commerce dan segala macam iso golek ono pay letter dan segala macam ini untuk petani teman-teman yang ada masyarakat desa isih mempertahankan koperasi unit desa lah kuwi poin plus mergane ngopo nek koperasi kuwi iso nyangkuyung satu sama lain mergane kuwi asase kekeluargaan. Dadi nek misale arep nyambut gawe indilalah modalnya kurang lah kuwi iso diewangi karo koperasi. Nek misale arep golek modal utawa golek alat utawa ubor rampil liyane dilalah ra ono duwite iso direwangi koperasi. Neng koperasi kuwi sakjane kan duweke anggota kuwi kabeh. Dadi sing ngewangi ya dari kita oleh kita untuk kita kuwi ya koperasi kuwi. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Cerdas tenan lho. Aku mbiyen mantan yo melu koperasi terus sing tak enteni mung siji. Apa? SHU. Iya. Sisa hasil usaha. Padha aku ya ngono. Nggih, luar biasa untuk yang masih mempertahankan. Pokoknya dinggo membangkitkan perekonomian masyarakat desa secara bersama-sama nganggo koperasi. Nggih, sip, luar biasa. Alon-alon ya Mbak karo nembang. Nggih. Menika wonten Nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Ing wekdal dalu niki kula nyuwun gending pepiling kalian podang kuning. Gending menika kula aturaken dumateng para pamirsa ing wekdal dalu niki. Semoga Pak Cahyo Kuntadi dipun paringi sehat, banyak rejeki, krumadang karajaya selamanya. Amin. Dari Pak Harsono saking Dukuh Benguk. Nggih Pak, leres. Dukuh Benguk, Desa Labean. Cabean toh? Kula wau muni pripun? Labean. Labean niku salah, sing bener cabean. Cabean komunitas nggih. Persatuan Penyandang Cacat. Wah nggih. Pak Arsono, wassalam. Nggih. Siap matur nuwun. Nggih. Udang kuning ya, Pak? Siap. Udang kuning. Nggih, coba kaya apa? Karo kita mbok kangen. Nggih, Mbak Elisa Urcarus Alaso yang insya Allah
tidak lama lagi beliau akan menghabiskan masa lajangnya menikah dengan pria yang dicintai. Amin. Pengestune, Pak. Sapa tuh? Pun duwe niku calon, Pak. Nggih. Ngaten niki lek butuh hiburan mawon nggih, gojek mawon. Nan. Nadyan wujud temong peksi Nano. Ampun kesupen Mbak, calone tanggal 30 Desember awake dhewe duet neh. 30 Desember. Wis fix positif apa ora? Pun DP kok ya positif. Ora sida iki abot lho, kuwi mayang lho, ora mung bintang tamu lho, engko ora Mbak Rasida. Sida lek kuwi asli sida. Heeh, tenang. Ayo. Nggih. Lek isi podang jenar ibu bunga nyanding bisa dadi tombo Nggih. Dilanjutkan lagu Podang Kuning. Ini adalah doa terbaik untuk KUD Tani Jaya. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga KUD Tani Jaya bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Hariwur. Mbak Elisa, yo Podang Kuning dados. esok awan ning omah wis ora rasa kaluyuran aku lagi sing tak sayang mung miterang jenengku gelek orang rasa esok awan ganti
biasa. Mbak tanggapan rodok geragapan ning tetep semangat luar biasa jenengan. Tetep on terus. Tegese jenengan iki piyai profesional ya ngono kuwi. Profesional. Profesional. Ya itu, ya iso-isone. Yang penting itu tuh kita bisa membuat energi positif. Dadi iso nularke ning masyarakat. Wong ya masyarakat iki direwangi teko royo-royo adoh kono doh kene direwangi tumplek-blek sak okewu. Sik. Sampean kleru. Tumplek-blek. Iya, maksudnya sak kata hediah menika tumplek-blek kata sanget nggih. Lah niku kan mereka di sini untuk melihat nonton ya nonton tuntunan sak tontonane. Jadi ya sebaik mungkin apa sing dikarepke iso diberikan kan ngono. Luar biasa, elok tenan. Jenengan enten pamundhut mboten biasane enten request? Oh, ndereng sempet buka HP mengkeh nggih. Oke, siap. Lah ngoten niki jenengan ben dikancani karo Mbak Winong Nawangsih kalian Mbak Lintang Pambayun niki. Mbak Lintang nggih. Lah solen delok. Wis wangun lho LL ya. Ayo, biyen nembung umi ditolak. Ditolak. Winong tolak. Ayo. Lintang tolak. Sing genah gelem tutik so. Iki jamu kowe. Stok, gampang oleh-olehane. Ya berdiri nduk cah loro. Ayo, Winang. Saiki ben awake dhewe ya ben iso diarani dalang gaul ya to. Ngaturke lagu-lagu ala sekarang. Gitir Sumilir. Wah, iki apik lah iki genah ya. Coba kaya apa Winong Nawangsih sehat semangat ya, Nduk. Semangat, Pak. Semangat sekali. Mas yo bladek kuwi kudu di Bladek kok bladek. Bladek. Kudu diatur biar carane iso turu yo nek awan nek mbeng iso ale melek. Iya, melek, Mbak. Melek. Wih, maksudnya gitu Winong. Lintang juga. Ya, siap. Tadi malam ikut Pak Cahyo juga. Tadi malam bobo. Oh, bobo. Ya, berarti kowe saiki sing gar brekas waras kowe ya. Nggih. Ini kan rodo ngantuk setetek ya. Iya, seperti Tetek sapa? Winong malah digenakne ora. Maksudnya tuh sedikit itu loh. Kalau kamu kan berarti on sekarang. Iya. Ya, gimana? Insya Allah. Kesannya nek nonton penonton ngene iki menambah energi kan? Bikin semangat. Bikin semangat. Apa meneh ditunggu karo Mas Larso. Jangan gitu. Dadi ngene, Nduk Lintang, Mbak Elisa karo Mbak Winong. Malam hari ini orang berduyun-duyun ini untuk bahagia, gitu. Mula awake dhewe kudu iso menghibur sing kanthi sak becik-becike supaya sing mirsani kabeh iki bahagia. Yen bahagia pikirane dadi padang, atine dadi seneng, otomatis esuk nyambut gawe saya sregep. Yen sregep nyambut gawe akhire rezekine melimpah ruah. Lho ngono kuwi. Berawal saka bahagia. Oke. Kita memberikan sebuah lagu Gitir Sumilir. Nggih, coba diaturake. Yo. Mangga aja Madangkara Group. Yo, Gitir Sumilir. Dados. Hey, ho, hey. Anganku
luar biasa. Terima kasih, terima kasih. Nggih, saged pinarak riyin. Ngeten, Bu Kesi. Nah. Kula kalih panjenengan niku wiwit kuncung nganti gelung niku tansah dipun tresnani kalian piyayi ing Laladan Madiun, mbuh kabupaten apa dene kota Madiun. Nggih. Niki wau kula orek-orek dandang gula Madiun. Nggih. Rong pada sing sak pada cobi jenengan pun kula kirim spontan teng WA. Nggih, niki wau nggih. Dandang gulanipun. Nggih. Katur dumateng sedaya para warga masyarakat, dulur-dulur ing Kabupaten Madiun umumipun, ing sawan mriki khususipun lan teristimewa untuk keluarga besar KUD Tani Jaya. Ya, Nggih. Bu. Saka dlapo ngalor kebun sari banjur Geger. geger bablas nang dagangan gemarang etane kare. Iki wilayah-wilayah yang ada di Kabupaten Madiun. Menawi enten sing kelentu jenengan lersaken bapak-bapak ibu-ibu. Nah, terus Sawan jiwan wungu balerejo lan wana asri pilang kenceng mejayan caruban lon alon yen mangetan neng saradan kecamatan wis kondang alase jati Madiun kampung niku yen bab wilayah. Sakniki gentos kula magepokan kalian makanan utawa kuliner khas di Madiun. Dandang kula ya. Yen kuliner Madiun wis komplit, ora larang rasane nyus tenan. Burder cokro yen rotine tahu tepo lan telur sego pecel wis nomor 1. Ayam panggang jan nikmat brem kasema diyon yen soto jalan kutilang sego jotos ralali rujake petis yen gudhe dodol empal. Leres, Pak. Nggih, nggih. Sinom Parijata, Bu Kesi. Ya, nggih. Kanggo utawa katur kagem para pini sepuh ing tasih kepareng pinarak. Oh iya. Ya, nggih. Ya diaturake Bu Kesi Rahayu sing klasik. Nggih. Ya, Bu.